menit. Legake dili teko ado-ado mbawoke roti. Sesuk ndak ra digowoke maning. Kepanasan ya kipas anginnya dinyalake. Pak Budi. Matur suwun. Enak ora, Mbak? Mbok. Nggih. Eco mboten jajal. Iki Mbok ya Allah. Kok jan rezekine kok akeh temen sih Mbok. Eco mboten. Waduh. Salim sik. Enak banget Mbok iki Mbok. Ya Allah nyerung tau mangan Mbok. Ki picarane Mbok. Jenenge napa niku? Untuk cake. Nuwun. Matur suwun. Dimaem Didit. Nyoyak nyecep. Matur suwun Pak Budi. Matur suwun. Matur nuwun. Sinten? Pak Budi. Oh, tak kira Pak Marlan, biasanya Pak Marlan kadungane. Enak ora, Mbok? Itu. Eco. Nggih. Nek eco ngeten apa? Nggih. Ngeten, apa ngeten? Ngeten. Waduh. Iya, ngeten. Waduh. Iya. Panas ra